Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Mikir. Ha wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan ro maling. Muga kowe kaya ngono kok. Mangkat. No, mangkat. Mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek Lesmana e jane aku ani lho. Terus, nah aku sing mangkat pripun, Ndara? Ora. Kula sing mangkat, Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jenenge wani. Wah, Bagong. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Nah, ora ra lunga ya cilok. Ngopo Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Menungso ora tatanan. Anggep momen. Iya kene aku. Menungso ora tatanan. Matane kaya ngendi? Ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit. Muda. Ngopo? Wah. Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju ngono. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhun e. Ngono madhies ngono modar tenan aku. Ha ngono, omong. Lha Gong wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men, sisa-sisanke wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo ndaraku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok ndaraku sing tak tresnani dhewe ora. Ape apa nek ngono kowe? Ha mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Adi mundur ta, Men. Ki tangane isih ketok e. Cangine ming cangkeme tok. Ora sembodo. Maju rene. Rada nyaket. Apa? Rada nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Terane. Ora. Yakin? Iya. Nganggere nonyo sumpah sik. Kau ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene oke wis. Aduh. Ngopo karengan? Ketimbangane Ndara Werkudara. Modar ora. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jingik. Ketimbang tangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, yen ngapunten ayo ora ana sing wani nglejarke penggalihe Ndara. Aku susah ngertos. Sopo yang bakal tak dawi supaya daup karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora asu. Ben pokoke ora klop karo aku pokoke kowe. Tru, diwangi kok nek entuk apa-apa tak emoh ora. Kula niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu, arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai anggere-ngene delok Werkudara. Ning ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku iki ana dhuwit 500 tampanono. Apa to? Kaya.
kuwi wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi Mboten. Yakin sumpah. tak gawake pokok. Tak gawane dhewe. Lah kowe mong apa iki menggo acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Ndara. Kula mah napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek meng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Mpun tambun kaya ngenti. Yo aduh. Napa Gong? Diblerek kanggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan iki ya tegel ora ngekeke tenan. Wah. Weh. Aduh. Tro. Dasku tro. Lah piye? Tukono counterfeit. Oh iya. Sing dingin ya terus larang kae Gong. Terus aku tau, ora masalah. Oh iya. Wah, jan malah Ndara iki ngeplak Bagong barang dadak golek counterfeit-nya wis kecekelnya. Tuliske. Tuliske terus. Iya. Semi. Delok. Iki Ngandel ora. Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tru. Counterpane. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki nek nganti mbun-bunanku mencelat ngono. Antel sirahmu kowe. Anane salep iki ya iki ora. Gal. Nih, dadak loro nih. yo tambani. Lho, pinten? 500. Berarti 650. Salepe 150 e. Wah, caidan. Jaluk imbuh kok werna-werna. Didum sing adil. Karo dulur-dulure bapakmu iki wenehi. Mel. Kentuk Det Kondoro 75. Bagong kuwi wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek apa piye? Wis ben. Wis dosane men disandang. Tak sandange. Meng dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngekeke kowe selawe didum wong 3. Yo. Ya wis tak trimo ya, Gong. Heeh. Reng njaluk ora? Njalukno. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndara e. Petro iki eneng dhuwit 5.000. Yo lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Wis sah. 5.000 didum wong loro. Njaluk ora reng, njalukno. Ki ana Den 1000. Wis terserah sak paringmu. Wah, kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro 500-an loro? Oh iya wis. Wis njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, panjenengan kok pilih kasih. Wah. Kare Wonten dawuh. Aku gelem menehi kowe dhuwit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu gantinen sik. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko rak saya apik. Apa wene ana rating Honda 70. Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit ora njaluk ora apa-apa. Go
Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komanan kalih dosa. Wah, Bagong. Nah, Semar mau wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 ning kula betake. Dhek mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki apa? Kuwi lho sing wedang diwiasi lho. Tes dengkulmu mlocot. Niku kula kei 20 niku men iso tanduk ping 4. Ya, Mar ya. Mengki kula kei 300. Mar, Nun, mengko nek Bagong Koro wadulo karo aku. Tak cangare cangkeme. yang margawanen dhewe 300. Wis, lah sido Bati. Ha syukur iki jenenge Bati oke-oke iki ora apik, Bati ya sithik wae. Semar, Kula aku kudu piye? ning kula tak takon karo sampean. Yo, Sing gumana musik teng penggali sampeyan sinten sing kira-kira cocok? wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku ming Antasena. Mongko Antasena bocahe bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampeyan niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut, lah kudune anake sing dielingke. Ngoten mawon, Ndara. Kudu anut karo lajur sing pun wonten. Ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku mboten prayogi, Ndara, mboten prayogi. Permana remang uswamnya ngambrang kadi karunaning kasose yaneng marga malalat tumiring sang kondo Wastrat Mojo Leng-leng lalu mangulati dereng panturo dangu sami Balwacana kasaru katrenjo sawanipun Kang putra ketiga Raden Anaja Raden Gatotkaca sumamur Raden Antasena diprojok tanpa harapan kagat nggih Sang Werkudara manglang yang triya mangungkung kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Rama Kyai ingkang putring pringgondanipun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang putra pun Hananturja aku ngaturke sembahku katur ya Pak. Wah Gatot Antarja tak tampa Antasena cah bagus tak tampa wonten paridamel menapa wekdal ingkang sampun dipun janjekaken dening Kanjeng Rama Kyai ingkang putra ketiga supados sowan ngersa paduka Kanjeng Rama Kyai keparenga inggalih paring dawuh wonten wigatos ing kados pundi Gatot wonten timbalan wektu saya nyaketi dene ramamu ing Yodipati bakal duwe gawe kemagepokan karo pamanmu Madukara. Lajeng kepareng Paduka
dina samengko wis antuk trontong-trontong sulaing pepadang. Sapa ingkang bakal ndak pilih? Sapa ingkang bakal ndak dawuhi nuruti marang karepe wong gerang kaya bapakmu Jodiwati? Lajeng keparepan tuku Rama Kyai Antasena. Piye, Pak? Maju kene. Eneng apa to? Antasena. Piye, Pak? Maju rene. Maju rene. Maju, Den. Maju. Dawuhi bapak kami jangan ampun kuwatir. Maju mawon. Kok katon wigati kowe tak critani. Aku tau tate kencan semayan karo Janaka. Kowe ngerti anake pamanmu Madukara? Ya kuwi anakku Janakawati. Ha. Kersane Bapak kencan semayanku karo pamanmu Madukara sesuk upama bocah wis padha dewasa bakal sesambungan ngeraketake paseduluran, ngeraketake daging sing renggang, nuntungke balung sing pisah. Janakawati bakal tak mek mantu. Terus monggo iki mau aku bingung sapa ingkang bakal dadi manten lanang. Wah, bareng bapakmu sawetara nglakoni tapa meneng nentremke kelawan ati Antasena, ora ana liya sing tak pilih dadi manten lanang. Jauh karo Janakawati ya mengko inggir cah bagus turut ana karepe wong tuwa. Sik, Pak. Lah kok dadi bapak paring pangandikan sing dadi manten lanang aku. Yo, Pak, apa? Bojo aku gandel ora? Wah, kowe mesti wani duwa karepe wong tuwa. Ora jeneng duwa, ning aku ki durung seneng omah-omah. Kowe wis gerang, wis ngerti, aku wis gerang ki aku wis ngerti. Aku wis dewasa. Ning nuwun sewu aku ora durung gelem nambut siraning akrama tegese aku durung gelem omah-omah. Kakangmu sakarone wis do omah-omah mingkari kowe. Yen kowe gelem omah-omah tegese kowe ngentrengke gaweane wong tuwa. Kowe aja wangkel, kowe aja ngengkel. Manut mawon to, Den. Manut mawon, Ndara. Manut mawon to, Den. Aku ya ora ngono kuwi. Asasi kok, Gong. Gong, kula dijaluk bali lho. Wah, iya, Den. Nek kula ya manut, wah lali aku terus. Ndara krungu ora ya? Krungu ya. Engko paling dijaluk meneh iki nek tak gunake ya nggo tuku apa-apa terus engko. Ya aja ngengkel karo aku. Kaya aja netangi kampurkaning wong gerang. Manut ora? Nun sewu, Pak. Nek aku didhawuhi bapak munggah gunung medhun jurang gedhe-gedhene jegur segara. Aku ora bakal wegah. Ning nek bapak dawuh aku kon rabi, aku durung iso nglakoni, Kak. Aku durung iso dadi wong tuwa sing apik. Aku durung iso dadi bapak sing apik. Upama engko aku nggonku rabi diparingi momongan. Mula mbangane mengko bapak Kisra merga ngurusi karo uripe Antasena nuwun mahapura aku urung gelem. Wah, Caidan. Ya ngono kowe wani karo bapakmu. Ora perkara wani, ning aku njaluk karo bapak. Wene ana inah sawetara. Wektu sawetara tak nggone mikir mengko nek kira-kira aku cocok karo adikku Janakawati ya tak lakonane. Nek ora ya nuwun sewu lho, Pak. Ora jeneng aku wani karo sampeyan. Nek ora ya nuwun sewu aja gero penggalih bapak. Aku ora iso nglakoni. Wah, edan. Kakang Mas. Kanjeng Rama duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono, Kakang Mas. Kula mboten badhe mentala, Kakang Mas.
ket mau. Mergo sing wani iki mung Ndara Antasena ngandel ora. Barang didhawuhi kon rabi, Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja manuk nyenculane rembuge wong gerang. Pak, aku nek tok dawuh munggah gunung jedur segura aku gelem. Nek kon rabi kusik Pak tak hitung dhisik. Wah, caidan. Ngono mau ya, Trik ya. Ah, iya. Aku ya weruh kok. Ha iya. Asem tenan. Ah wis biasane do gelut ki. Ha iya aku ya nganti gumun. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapane. Heeh. Begitu Ndara Werkudara. Wah. Antasena. Kowe gelem rabi apa ora? Wah, aku nek ora nyedak ndono. Caidan. Ora indo tak pinalti raine. Penyakit ora. Menungso Den sabar Ndara. Pun kaya ngoten Den. Jadi wong ngeyel, bencai mutar, pirang-pirang wong tua. Wah, sabar. Sampeyan iku tekel lah. Wah, ben patenane. Kuwi anak ora manut karo wong tua. Sing dikon rabi ora gelem iki lho. Wah, jur-jure kaya anak-anakku dhewe. Sabar. Wah, malah getak. Kowe ngerti ora? Iki sapa iki? Getak-getak barang iki. Iki Ndara Werkudara, bendaramu. Ndara Antasena iki anake, arep dijur, arep diluluh. Kuwi anake Ndara Werkudara. Sakarepe sabar ora? Sadar ora kowe? Semangkean. Sah. Bales aku ya. Nganti lho sah ora. Wah, Ning nika ingkang putra. Nek wonten napa-napa cilik lara gedhe tekaning pati sampean sing getun. ora arep gedun aku. Karo aku kowe malang kerik ning ngarepe wong tuwa, kowe malang kadhak ning ngarepe wong gerang, arep wani karo aku. Pak, aku durung iso nglakoni. Wah, edan. Kowe kepengin bapakmu ndang mudhar, kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang, ora tau manut karo wong tuwa. Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balino ibu kok piye? Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni, Den. Dipenggalih to. Wong rabi niku abote pripun? Kang Rama niku wis budidaya supaya sampeyan iku entuk jodoh lho, kok mesti moh. Wah, Petro rasakno atiku. Nggih. Kula ya krasa. Aku mergo arep ngrabekke anak diwangsuli. Ngopo kok tak culuk matamu? Lu nganti omongnya wis didhisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki. Saiki kowe tak tutke ning Madukara. Perkara mengko rasamu ora gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih, nderek mawon. Oh, mengke tekan Madukara niku terus nyawang
calone temanten putri terus ati sampean pripun? Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi, mau ngonten tok kok. Ngoten. Lha niku nek karo Petro nek milih ya ngoten niku. Petro cocok aku, Petro ora cocok aku cocok tetep kudu cocok. Kepaten. Ya kok. Aku sok muni aku ora cocok e. Ning aku cocok e kae wae. Kena aku. Ora minggat ana gong ora. Wah, ning nek upama aku atiku ora srek, nek aku ora gelem, bapak ora apa-apa. Sing wigati tekan Madukara sih. Nek nggo atiku srek aku tak matur apa maneh. Nek atiku ora srek, bapak ora gelah penggali ora. Wah, durung dilakoni wis cerewet. Nek ngono aku manut, Pak. Nek ngono aku manut. Nek kira-kira aku srek karo manten wedok tak lakonane. Nek ora nyuwun pangampun. Yo, ayo tekan Madukara. Yo, Pak. Kula dereng gitu. Yo, ponokawan kabeh padha melu. gelar pandhan muncar non
kunang surang sorotetan padang Nun sewu Koko Prabu Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandura ya Arjuna tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula mendingga jimat paripit dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna ndak tampa gawe gedhe kula ora liwat pangestuku Tampanana kula pun mendingga jimat paripit dayanana ing kasantosan Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestuku Tampanana kula pundhingga jimat paripit dayanana ing kasantosan Werkudara slamet Kresna kakangku iya aku ngaturake basaku katura Dimas katampa gawe bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya kula semono ndak tampa pangestuning pamanmu Tampanana Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur iya semono ndak tampa pangestuku Tampanana ya nggih kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan Paman aku ngaturke bekti katur Antasena cah bagus ndak tampa. Siwandarawati aku ngaturke bektiku katur. Iya Antasena ndak tampa, Pakde Mandura bektiku ya Pakde. Ya Antasena ndak tampa. Ora liwat pangestu ning awakmu Mandura Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu. Sumengga pengawak Bujang Damar Sasi rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng kula cemadung dawuh. Kados pundi? Lan wonten wigatos menapa dene paduka pareng tedhak wonten ing kasatyan Madukara Janaka wonten timbalan wale-wale apa Yai praptanipun Kakang iki kula saka karsanipun Kakang pribadi nanging minangka dadi badal wangling Ayu Prabu Duryudana Uruhanira Dimas yen to Kakang ing Mandura sowan nglarapake kelawan Majaku Lesmana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kalian Atmajamu si Janakawati mongko nyatane kabar ingkang ndak tampa dina samengko Janakawati nalika semana wis mbok pacengake kelawan Atmajaning Si Werkudara nanging durung karuan sapa ingkang bakal dadi temanten lanang mula gandeng antaraning sira Yayi Madukara kelawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadhang sapa ingkang bakal dadi temanten lanang mula pun Kakang wani ngaturake Lesmana Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku Si Lesmana supaya samengko nggonmu wis kencan semayan kelawan Si Werkudara dibatalake digagalake malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodipati nanging saka ing negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara Janaka bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton loro kincanging risang mawe gandrung wah Janaka kulunten maring adhawuh Kakang Mas praptaku ning kasatyan Madukara nglarapake karo anakmu Si Antasena ingkang sayekti wis sagu bakal dadi calon manten lanang dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodipati iki anakku Antasena ing bakal tak dhawuhake karo anakmu Si Janakawati Kose Werkudara hawa nadyan si Adi wis nganti manten lanang nanging si Adi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara wene dhisik Baladewa tinimbang Werkudara mula nadyan anan Atmajamu wis dipasangake karo anake Si Janaka nanging praptane Lesmana luwih dhisik mula Janaka kudu metung perkara iki aja mung sakepenake dhewe nyisihke karo calon manten Ngastina nanging kowe ngukup calon manten Jodipati tegese kowe ora adil Janaka
ati netraning nganggo rapuh sabdaning kukila ringgan negara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabiyantung Somaduka paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya tak tampa samba lho iki kaya samba nun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama tampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun lelakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula taruning marang Garuda pun Yayi Samba piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe munjul Somaduka Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumunten sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Jenakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama pasisane ngobotara wayah tur jagat Samba wonten paring ngadhawuh lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anakku Stijo Bumanara Kasura Samba gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayuwa tuna dirangsanga bakal luput titanana Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadyan sampun mekaten pangandhenipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama ya wis sakarepmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarepmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teko kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara Janaka aku teko luwih dhisik aku kencan luwih dhisik nyuwun sewu paman menawi iki Paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba inggih putra pun Samba Wisnubrata samangke supados kadhawuhaken kalipun Jenakawati Arjuna kowe aja ngawuh gawar ora aku sing teko dhisik kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka. Aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara. Wah, mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Mas nggih gandeng Paduka ingkang sampun kencan semayan kaliyan ingkang rayi malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara ewuhaya ing pangraos kula mboten saged ngrampungi perkawis menika malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas lho lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados Koko Prabu kula nyuwun pangapunten ya aku trima ning Werkudara ya kudu adil ngrampungi perkara iki aja mban sindhe mban siladan. Wah
Werkudara kuwi nggone wong wutuh apa anane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh-kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana Samba Antasena. Sapa sing unggul ngukup paran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Kudu adil Arjuna kula maring adhawu ngendikaning kadangmu Jodipati ki mau pancen wis bener lan wis pener siripun kados pundi paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten lho coba to Samba kuwi ya satriya Lesmana ya satriya Antasena kuwi ya satriya malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara boyong putri nek ming enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi usah menyat saka papanmu Janaka. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Stija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis didu nganti sing tele-tele sapa ya kowe ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe yang bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni Gunemani Baladewa. Kelap-lapaton liriking sangking risang mawe gandrum Lesmana kowe ngalah kowe putra Nalendra Ngastina tak kira kowe nggayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan Samba kadangmu tuwa ing Mananggaruda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati. Mula tak jaluk kanthi banget. Adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur mbok sapa kowe. Rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Wah. Nyaron kluntang-klandil ngono kok.
Sing meneng alon-alon bae ya terus mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak toi pecahing caca muncrating ludira. Wah, lakon penjangkamu kowe Lesmana. Oh, piye, Tru? Apik. Dadamu. Awas. Pecah sirahmu kaya jenaka mati dadi tarping Lesmana. Aduh, iyung. Sajake kaya karton ketemper yudane Kyadi. Waduh. Kula menika slaminipun gesang menika dereng nate. Kula menika nglampahi peperangan dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kalanipun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Mula yen Siadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuke meneh yen pancen Siadi kepengin dhaup karo suwijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani Sobayi Bali. Ayo, wis lunga siji mantane ayo, ayo. Wis lunga kalah karo Lesmana glilipe ming gari siji kowe mangkat
Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Lakon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning janjane sampean malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan, sing perlu tok teliti ki malah Kakang karo kanca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok toh? Neng tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Nah, anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku bareng wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Lu perlu dipertanyakan. Mungel langgam sesi deman udus kok gendara arimbi ya Tru Mbuh, ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No Mangkat. mangga piye Lesmana dikalahke. Ayo menyang. nek melu semono ae jane aku ani lho Tru. Terus Nah aku sing mangkat pripun Ndara ora. kula sing mangkat kula semono tak ajar kula sing rabi karo jenengan. Wah, Bagong mesti ngaluk yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delo mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng mriku ngono ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu. Yo, sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Ha wegah aku kok. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan ro maling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora diparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo. Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeking Lesmana. Nek jane aku ora ndikarep rabi karo adhiku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lek rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah, aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah,
kampret. Sok resik kowe. Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Wah, montar aku. Ayo. Bagus Lesmana piye? Remo piye? Sombo kalah kalih kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh, lha apa kowe ora kelakon dhawuh karo Jenakawati, Lesmana? Apa ora kelakon dhawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tontokane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya mudhar tenan. Mungsuh Antasena kok arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Nggih pun yang kula nglenggana. Loh. Nglenggana piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon tenan. Wah, tuku kate. Wah, ora sembodo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku, Tru. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Nek ora ya ora dong iso muni COD ngono lho. Kula niku ora dong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, Gong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye? Wis mulai aja. Mengalir. Lho ditutke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya, Truk. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kalih Jenakawati, terus sampean omong piye engko aku dikandani. walah dadak ngene. Jen, ngono. Utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik, Yang ngono. yang Heeh. Yang aku padamu. Ngono. yang Aku padamu. aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nek ora mesem, Berarti yo kata-kata lainnya. kata-kata liyane piye? Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Aku tresna karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, Guyu, wes. Langsung dijegal. lho, Iki ngopo to iki? Iki ngopo to iki?
Aku kesuwen iki males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku Padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. aku tresno kowe Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe Jenakawati. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kuwi engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja truk iki nggo ndadawake wektu Ya. Nek ngomong ning ngono kuwi. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. ketiga, Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe, Bapak. Telu mukara kuwi ya kok. heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Antasena, piye wale? Iki anakku Jenakawati, Surak Mawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kula Kakang Mas. Aku padamu. Piye to? Wis beres. Mesem mboten? Durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati, Kula Kakang Mas. aku tresno karo kowe. Mesem mboten? Ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Aku nek ra lunga ya cilok. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe, Bapak. Ngopo ya, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro, Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono. wonten dawuh. Bagone ndi? Oh, diar. Wih, Gong, kuwi pitik sapa nggo ngopi tado banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngopi tado banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Nang kemawon mengko rak bali riki ajeng nang pitung-pitung wong dudu pitik, mengko rak goleki sing duwe rak ngerti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena, piye, Pak? Piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah, seneng. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka, kula wonten maring adhawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut
dumugi kaken-kaken inden-inden so kebak ing kabagian Kakang Mas. Wah iya Panos maning jajaran jembane kone blesanan menungso ora tatanan anggep apa iya kene aku menungso ora tatanan matane kaya ngendi ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit mutar Gong dalem wong nek tumindahe salah ki ngono kuwi. Kowe aja-aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono ae. Terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok nggo pit kok iso nabrak. aku ki ngematke kowe noleh memburi ta, Tru? Ora ngerti nek Ndara Baladewa ning ngarepku grubyak. Menungso aku ora tuh tabrak nggo pit. Ya ngapunten mboten ngerti. Mboten sengaja, ora sengaja. Bane mlebu tengah-tengah sikil. Macekluk kena lampu. Edian. Nganti mules aku le ngambet. Mbok sesuk meneh ora aneh-aneh. Lha niku ngapunten. nanti kok ngijoli sing depit rodane dekok Lho kok dekok anu apa pelek. Ayo rusak ora karo-karone. Wis kae arep ameng lucu kok tombok. Ayo saking dene kowe iki ora. Janaka punten dawuh. Antasena dadi bojone Jenakawati. Inggih Koko Prabu. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu mangesta nana dhateng Kang Putrawun Jenakawati lan Antasena. Samangke perkawis Lesmana Mandra Kumara kula kinten. Mbok menawi sadèrèng titi mangsanipun pikantuk judu kula nyuwun pangapunten ya ora dadi ngopo. Ning lilananipun Kakang manunggal ning kasatyan Madukara. Maringi pangestu karo anakku si Antasena Wadene si Jenakawati. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko. Punten dawuh. Katone kahanan wis padhang, atiku ya wis lega. Semono uga mbok menawa rasamu ya wis lega. Inggih. Antasena wis gelem rabi, Antasena wis gelem jauh. Wah, rasane wis cemeplong atine. Warku Dara. Semar, kula ndongakno karo anakku sakloron. Mugi-mugi tansah atut runtut kebak ing kaberkaning Gusti Mahanasa. Bagya mulya sugengipun ngantos puputing yuswa tansah tresna tinresnanan saengga saged momong putra ingkang sayekti saged njunjung derajatipun tiyang sepuh. Ya, para Madyawusana sampun kasembadan niring sambikala sesanti sura sudra jan kang retsuh brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih.